Malah lek biyen niku 3 dina 3 bengi ora mentas lho, Le. Full teng mriku, Pak. Iya. Soale apa? Biyen kan jaman peteng. Nggih. Lah lek upama pengen ngono, kudu gawe nggon ning jero omah. Lah perlune apa to kok kudu ngono? Perlune ben aja diweruhi karo wong. Upama maremku ngebleng awan bengi. Iku pakeme lek biyen pancen ngono le. Nggih. Cara keluwihane kan duwe keluwihan dhewe-dhewe. Lek Alwamah sing paling tepak nggih ngene. Lek Supiah sing paling tepak nggih ngene. Sak temene papat-papatiku kabeh duwe kebisan le padha-padha. Namung nang kono kan mesti kok kandhake ana sing khusus, sing paling apik nggih ngene. Ngono iku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Petuk Pak Dine. Pak Di pripun kabare Pak Di? Ya, pendongamu Le, ini Pak Di sik panggah iso kena dijak umuk karo nyangkruk. Nggih. Ya ketang kuwi mau Le. Apa logone Pak D? Nggih, iki logone sing dereng ngetos napa nih Pak Di? Kuwi manunggaling Cipta Rasa Budi Karsa Padepokan Tirtarasa nguri-uri budaya. Dadi ketang le pengen nguri-nguri ya Pak D. Tuwa-tuwa guru-guru ya sik panggah seneng Le. Nggih. Apa meneh kok baturi. Soale lek napa mboten istilahnya mboten rembukan masalah ngeten iki Pak Di. Saya kirang ngoten iki. Kaya ana sing gutang. Nggih. Ngoten. Iki kula nganu Pak De, mencoba ndamel basa Jawi. Oh iya. Lek anu napa lek kecampuran bahasa Indonesia nggih mohon dimaklumi. Oh, kanggo sedulur-sedulur. Nggih, soalnya wonten masukan niku Pak De napa ndamel bahasa Jawa. Nggih, mengke lek napa kula napa usahakan bahasa Lanjut kejaba diusahane pancene ya jaman saiki karo zamane Pak De biyen wis beda adoh Le. Lah lek biyen mulus basa Jawa akeh sing ngerti. Lah krana saiki ya wis kanggone generasi penerus ki arang sing ngerti nyang Jawa tegas tegese Jawa bloko ki ya sak temene upama kecampuran bahasa Indonesia iku ya tak kira kok ora dadi sebab. Nggih, mboten napa-napa asline nggih Pak De. Nah iya to. Supaya ya sedulur-sedulur sing ora pati memahami karo basa Jawa ya supaya ben melu ngerti. Nah, nggih. Ning ya awake dhewe tetep budidaya belajar basa. Nggih. Soale generasine pun benten nggih Pak De. Iya. Sien bahasa Jawa mlipis ngoten kan. Anu puantes ngoten. Lah mergo biyen ki basa Jawa ki kan klebu kurikulum pendidikan sekolahan to Le. Nggih, Pak De. Saiki ya mung nggih ganep-ganep ana sekolahan. Nggih. Mlakno arang sing ngerti. Terus sing ngoten niku intermezzo riyen Pak De niki. Nggih. Niki nganu Pak De melanjutkan bahasa Jawa ini nerusaken utawa nglajengaken. Nggih, nglajengaken rembakan. Nggih. Nganu Pak De nika lho sing tirakate sedulur papat. Nah, kan tasik kalih nika Pak De. Supiah kalih amarah. Iki Lah saiki nggih. Saiki tumeka Alwamah. Alwamah. Nggih, monggo Pak De. Alwamah nyebute ngene. Niat ingsun ambuka korine gedhong kumala. Nggih. Kedatone sedulurku Alwamah Nggih.
ya sang kumaraning bumi. Sira tangiya aku njaluk kuasamu sembadanana karepku. Nah, kuwi ate ngono carane nggugah. Lah terus lakune utawa tirakate iku ngrowot le 40 dina 40 bengi. Ngrowot. Nah, iki sing dereng ngertos ngrowot niki napa? Ngrowot kuwi ora pareng maem sego. Nggih. Maeme ya dia bangsa krowotan, ketela, kuwi tak piturute. Upama sing gawe lawuh ya kulupan. Nggih. Tiwul. Ngono iku. Kentang angsal. Ya, kentang asal. Nggih. Pokoke bangsa pala kependhem iku pareng le. Nggih. Pisang ya kena, pokoke ora sego beras. Pisang angsal. Kena. Oh, nggih. Ya. Sego jagung ora kena. Nggih. Tuh. Nah. Kejaba ngrowot 40 dina 40 bengi. Nggih. Mluwang 3 bengi. Wonten tambahane, Pak De? Iya. Nggih. Dadi ku rehne ya jenenge kumaraning bumi dadi laku mluwang iku nek awan metu kena dadi mung bengi tok 3 bengi tapi ora kena turu. Sampai enjing berarti. Iya. Iku lakune ngono iku tirakate. Nggih. Nah, dadi lek nangeke kuwi ya to dilakoni rong bab iku tirakate ngrowot mau karo mluwang. Iku yen sedulur alama. Selamatane. Nah, selamatane ya to dadi ya padha karo iku sego ngampirke bujenge bujeng kaya slametan weton toh ana bujeng kuat ya to jenang sengkara jenang abang kuwi kudu karo jenang ireng sing asli. Dalam napa nih Pak jenang ireng? Bahane ketan ireng. Ketan ireng. Nah, nggih asli tegese. Nggih. Iku. Iki kula tanglet Pak De. Niku wau namung ngrowot boten poso Pak De. Ya, ngrowot. Nggih. Lah, ngene ya Le. Senajan to ora poso ning sing jeneng wong tirakat. Mangan ki ya kudu wong laku tirakat ya dikira-kira. Ora kok peh ora poso bola-bali mangan dolen lha iku ya jenenge ora sida tirakat ya diukur wae. Ya upama sedina ping 3 ya entuk ning ya cara porsine iki ya aja gedhe-gedhe lah wong jenenge wong tirakat. Porsine ya cilik wonten ukurane. Nggih. Ya semarap lah. Ngono wae. Pokoke cekap ngoten ya. Iku 40 hari. Full ngerawat nggih Pak De. Ngerawat selama 40 hari kecampuran Indonesia malih nih Pak De. Ora apa-apa. Nggih. Dadi 40 dina 40 bengi lek wis kuwi tuntas njur langsung mluwang mau. Mluwang niku lek selama 3 hari niku Pak De. Niku angsal tilem tapi siange ngoten angsal tilem Pak De. Ya kena. Nggih. Nek ya tetep gawe ukuran. Nggih. Nah, niki kula tanglet malih ya. Niki menawi wanci nyelametine niki bibar niku Pak De, mluwang 3 dinten niku. Iya. Soale iku berlanjut Le, ndak oleh negang. Dadi begitu rampung ngrawot ya wis terus bengine mluwang. Malah lek biyen niku 3 dina 3 bengi ora mentas lho Le. Full temriku Pak. Iya. Soale apa? Biyen kan jaman peteng. Nggih.
Lah lek upama pengen ngono, kudu gawe nggon ning jero omah. Lah perlune apa to kok kudu ngono? Perlune ben aja diweruhi karo wong. Upama maremku ngebleng awan bengi. Iku pakeme lek biyen pancen ngono le. Nggih. Dadi lah biyen kan omah-omah urung porselen. Ya gawe nang longan. Nggih. Ngono iku nang Soramben malahan. Duduk piyambak. Heeh. Dadi ya cukup tinggi sira ngono le ambane. Nggih. Ngono iku sing bener pakeme ngono namung rene saiki iki ya piye ya omah iki kabeh di porselen njaba jero kadang-kadang latar mburi ya diwenehi paping ngono iku. Terus ngoten niku nggih Pak. Lek siyen. Lek ya 3 dina 3 bengi wis ora mentas. Nah, mungkin lek ngono Pak lek mboten lek dereng ngertos napa niku mluwang Pak poso mluwang mungkin ningali mawon Pak niki sampun wonten video khusus poso mluwang teng channel Pak niki nggih. Monggo mungkin kula paringi link teng niki Pak Minggir niki. Pojokan mungkin diklik mawon carane poso mluwangi dos pundi nggih. Kurang lebih ngoten niku. Lah mengko kanggo dulur-dulur ya to. Nggih. Teruse sing mutmainah dina sing arep teko dirembuk maneh. Nah, niki kan pada terakhir kula tangklet nih. Niki kan sedulur luamah Pak. Ini kan khusus napa Pak maksudnya dirinya itu khusus petugas napa ngoten kan petugasnya ke atas sekawan nih. Maksudnya lek spesialis napa. Oh, lek alwamah iku biasane ya kanggo karosan nggih. Karosan. Ngono iku upamane meneh kanggo apa iku dikon ngrewangi nyuburke lemah supaya ditanduri ben becik. Dijaluki tulung dijak ngreksa tanem tuwuhe ben aja gampang dipangan omong ngono iku. Tapi misal ngeten Pak kula berpikiran rada seumpama panyuwunan ingkang niku wae Pak ingkang dikengken istilahnya dipun suwun nyuburne Siti niku wae lemah niku. Niku wae tapi sing ditirakati misal sederek sedulur lintune Pak misal amarah ngoten. Iya ya kena wae namung lek sing spesial cara apane kuwi cara keluwihane kan duwe keluwihan dhewe-dhewe. Lek alwamah sing paling tepak tinggi ngene, lek Supiah sing paling tepak nggih ngene. Sak temene papat-papat iku kabeh duwe kebisan le padha-padha namung nang kono kan mesti kok kandhake ana sing khusus sing paling apik tinggi ngene ngono iku. Siap. Nah niki menawi cekap nih Pak Iya. Dadi kemau Pak Dewi Kondo mengko teruse sing mukminah dirembuk dina sing arep teko. Nggih, niki sale wonten sing request niki Mas ditenggo niki video mutmuinah. Iki sementara luwamah riyin. Nah, itu bakale kan ben ganep papat ya Le. Lah nggih, bakale nggih. Mungkin tirose wonten sing sedaya niku Pak nggih. Terus sing sedulur sedaya niku ditirakati langsung ngoten. Oh, lah dhisik apa rung dibahas? Niku. Oh, durung ya. Nggih. Oke, di saosi sowan nggih. Iya. Iki mungkin lek sing dereng subscribe channel Padepokan Tirta Rasa niki monggo di-subscribe riyin ya, Dik. Kalih ditekan tombol like. Komen-komen nggih angsal. Oh iya, malah Pak Dik ngarep-ngarep banget apa tegese saran-saran kritik-kritik sangka sedulur-sedulure dhewe sing nate mresani YouTube Pak Dik. Ya. Nggih sarane saran positif dan membangun nggih. Insyaallah niki ditampi dengan lapang dada. Oh iya. Nggih.
Iki matur sembah nuwun Pakde. Heeh. Ini mugi-mugi niki saged pinanggih malih wonten Ya. video-video selajengipun. Amin. Nggih. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.